Dipangan deh, nggak dipangan juga. Kue ngon-ngon dong. Dipangan lah, aku motong kan anak. Tuh nih, ke pesta. Oh. Orang ada hari mangga babi orang. Larang betul ya. Sudah eus gitu. Jalan ini bosok. Aku ning pondane lagi nemuhe dalan kaya ngene. Ya wis, tak nang kampung. Iya. Ning Jawa ya wis gak ono dalan kaya ngene. Kalau ngene banter ora iso. Apa-apa daya. Ini iki kawane. Nek ngomongin nek iki kan kok biasa nek ngomong nek wong rokok kene, ben aku delak. Kalau ora ngomong ibu sapa nang ngene. Mosok. Bapak Italia tak mau kenaan kulo sing kene. Ya lemene.